Lilah paduka Arjuna badhe cumangkah Koko Prabu. Iya, iya Yai. Aku mung tansah gedherek apa kang dadi kersane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, pangestu paduka ing tansah. Dara, enggal maju Yai. Yai Samyaji, Kula wonten dawuh Koko Prabu. sampun ngantos kami tegan. Monggo dipun japangi saking katebian Yai. Monggo kula Nyun pamit Bibi. Pamit Yai Trito. Monggo rangga kendhari. Semangkahan gro sesumbar Mula ta mula kula kencana ana pedhut angling mengi dumadakan kasapu dadya pepadhang jebul kula kencana kerawan tamu agung para Pandhawa. Iya Sang Prabu. Syukur sekedhi jumurung kalamun jeneng sira wis uninga. Lamun to aku sakadang iki para Pandhawa banjur sira iku sapa jejulukira Sang Prabu? Nggih. Sudyamastani kula menika Ratu Alit wonten ing Pulo Kencana. Jejuluk Prabangkara kang dados jejuluk kula, Raden. Prabu Prabangkara. Nggih, Prabu Prabangkara. Yen ngono ra sisip lawan apa kang didhawuhake dening Kanjeng Dewi Gendari. Duh Sang Prabu, yen ana mulunge atuku, mbok yo wurungna sedyamu anggonmu ngrampit Praja Ngastina. Jer kuwi praja darpeke kadang-kadangku para Kurawa, Sang Prabu. Oh, dados paduka rawuh dhateng mriki menika badhe nyuwun luwaring para kawula. Para Kurawa. Pancen bener mangkono. Kedahipun paduka menika bungah lan bombong menawi to Kurawa menika dipun kunjara. Menika sampun trep Raden. Trep sabab apa? Ingkang kaping sepisan Kurawa menika ingkang tumindak budi candala lan angka kalih Kurawa menika reregeting jagat dados sampun trep menawi to Kurawa menika dipun kunjara Raden. Kedahipun paduka lan Pandhawa menika bingah. Sang Prabu tiba kosok balen sumurupa kalawan para Pandhawa miwah Kurawa kuwi isih kadang tunggal eyang. Sanadya congkrah sedina kaping 17 mbok menawa kudu rukun. Yen to para Kurawa nandhang sangsaya Pandhawa uga ngrasakake mula kang saka kuwi gageh wurungna sedyamu luwarana para kadang Kurawa. Oh mangkono. Yen aku ora gelem ngulungake banjur kepiye? Pandhawa bakal dadi palang.
Oh, kelakon dadi pangajapmu, Calo. Maju ingsun deni yen nyoto sira prawira aja amung madeg ngono sumbarmu ngeki risi atal kendang omah lung nadyan rangkep sayuta ora bakal sonhe ndani sing prayitna sapa lena tekan sirna
aja mlayu kowe Arjuna. Jagat dewa Bathara masih saling wayah Bathara jagat kondange kowe iki panenggak Pandhawa jagoning para dewa perang iki mbok nganggo tatanan waton lungkah wae. Wah, jenenge perang endi sing dhisik mesti menang. Werkudara, Ah, piye? kudune kowe iki matur nuwun. Kurawa wis tak lebokke pakunjaran. Mergo Kurawa iki dununging wong tumindak Budi Candala. Ning endi papan dununge? Ning donya kuwi yen jenenge ana Kurawa, iki mesti jagat ora tentrem. Mula kowe kudune ngaturake panuwun marang aku. Jalaran aku kuwi wis bondo para Kurawa. Kowe dadi manungsa lumrah ora ndene menang. Kowe ora ndene wenang ngukum sapa wae. Yen to pancen Kurawa ki duweni luput, yen to Kurawa tumindak Budi Candala wis ben nanging kasunyatane aku isih katange Kurawa. Dadi kowe arep belani. Ngono. Tarmaning satriya sabyantu marang sapa kang butuhake. Nek Kurawa kuwi tak pateni iki. Wah. Danak iki. Danak iki. Yo, Pacut ki apa ora? lanang-lanang kok dhewe parat kowe. Awas! Lo, saut! Hus! Aduh! Lo! Hus! Ada. Ah, hus! Hus! Pas! Atungka kowe! Hus! Aduh! Pas! Pas! Wah, mantep tenan iki. Ngliyeng. Ora apa-apa. Ayo. Biar kowe. Hush! No! Saut! Ah! Unter kowe! Hush! Kono! Ayo. Arep ngopo kowe? Hah? Alah, abot mento ya. Loh. Wedian. Yo. Aduh. Angel men. Yo.
Hush. Ayo. Ora iso bekan wae tekak kowe. Ojo mlayu. Dalah jagat Dewa Bathara mejanani timen ing atase para kadang-kadang Pandhawa kok. Lho, sapa kae? Weh, dalah. Monggo Bibi. Monggo. Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa padha krenggosan lumayu. Sajake kalah. Koko Prabu, Piye, Yayi? paduka tartemtu sampun uninga pribadi kawontenaning palagan. Para kadang menika kasoran Koko Prabu. Wah, ora kalah. Ora kalah kepiye, Yayi? Aku mlayu golek nggon sing jembar. Golek nggon sing jembar kok lakumu sajak ting gejajik. Edan Pati. Nakula Sadewa piye? Kula inggih kasoran Koko Prabu. Kula inggih menika Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara yen kaya mangun coba tak sawangi sapa mungsuhmu sejatine. Sandya Bala Pandhawa yuk gumulung mangdir ring sata Kurawa kambah. Ora pangling. Bibi. Bibi Kendari. Kresna. Menika ingkang saged madhangaken swasana paduka. Lho, aja Paduka sembrono lho nggih. kula aturi majeng peperangan. Aja sembrono. Kae satriya Pandhawa wae kasoran kok Bibi kudu maju palagan iki. Sampun kuatos Bibi. Sampun mangertos? Ya. Monggo kula aturi ngadepi. Werkudara, Piye? rene tak kandhani. Ana apa? Kowe takon maju perang meneh. Wah, nggone kurang jembar. Iya, rene tak kandhani coba rene. Wah. Kae gawean terus. Iya. Ning iki sing bisa ngrampungi mung Bibi Gendari karo jeneng sira. Mula saiki maju meneh. Wis ngerti? Durung. Lho. Aku ngomong ora krungu kowe. Wah, keri kupingku. Janaka kepengin ngerti. Bratasena menika pamirengipun lagi dikirang prayogi kula kemawon ingkang pun bisiki Koko Oh, kok Prabu. ya kepengin tak bisiki. Mboten cetha babar pisan. Weh lah dalah. Coba kupingmu kaya ngapa ora cetha-cetha ngene. Sampun kula pasrah paduka kemawon. Yo, saiki maju. Bratasena, Werkudara, tandhing ana mungsuhmu. Halo, pamit. Monggo Bibi. Aduh. Amuk-amuk Suramrata Jayamrata. Krubutan menjangan mati. Ayo. Tandingana Gendari leganing atiku. Apa Pandhawa karo Kurawa kirang-kurang Senopati nganti wong wadon wae dilarapake ning palagan.
aja nyawang wong wadon. Aku kang saguh mapakake kowe, Prabu. Nanging aku sing ora saguh. Aku ngeman karo kowe. Awit apa? Kowe jejering wadon kudune ora ning palagan, ning pawon wae kowe iki. Kowe aja sembrono. Ucapmu aja sembrono iki. Tandingono Gendari. Ayo. Maju. Prabu Prabangkara. Yo, Maju. yen kok peksa aku kudu wani. Yo, Wedi. ora wedi aku. Ayo. Aduh iya. Iya Mbak Yu aja mbok jewer lara. Aduh iya. Iya aja mbok jewer iya. Aduh. Isih wani kowe. Jabuti wulumu isih wani kowe. Bocah gembelo. Wani kowe. Lho, ning palagan kuwi isine wani karo wani. Bakune mungsuh kudu mundur. Lakon dadi bol metere. Lho. Apa kuwi mau? Diadi bol mete. Bol mete kuwi apa? Bol mete ki wong pawon angkang dur. Hah? Ka. Dur apa? Durhaka. Wah, perang ki isine mati apa urip? Ora ana jenenge duraka kuwi ora ana. Ayo. Waton disun dilat lamaan kunyo. Dilateno. Ora sudi. Perang kok dilat lamaan kuwi. Iki warung kono to lho. Warung kono kok saka kula kencana. Pengen menang dilatenyo. Dilaten. Ora sangadoh. Ambumu amis. Ngejak. Istiahat. Wes. Oleh ibumu, ayo mulai. Perang aku jajar iki lho. Bapak, alane. Jewer iki aja dhuwur-dhuwur to, Pak. Kupingku ngasar pedhot lho. Oh, bathukku wis jeblas ngono. Aku sing murang toto. Ngedak. Nggih. Bibi Gendari. Prabu Prabangkara saking Pulau Kencana wau pundi? Dados paman Harya Suman. Perudara. Genah no. Nggih. Banjur mungsuhmu Patih Pradiksa mau ndi ya iki? Wah, ana ning bocah gemblung. Cah gemblung yo. Gemblung piye ta, Pak? Aku ki anakmu kok gemblung-gemblung kaya piye to? Anak wani wong tuwa. Dadi Antasena iki. Ya, Pak De. Antasena? Apa, Pak De?
kok banjur kowe kuwi mbalui wong luput kuwi kepiye, Tom? Lara-larae kepiye kok kowe bisa ketemu kalawan Paman Haryo Suman iki? Ngene lho Pakde. Lara-larae. Rikala semono kuwi aku ketemu karo Mbah Sengkuni, ya ta, Mbah? Nah iya no. Lah. Mbah Sengkuni kuwi lunga saka Praja Ngastina. Ditunduk. Mergo Serik. Serik. Serik atine wis ora dikanggokke dadi patih ana ing Praja Ngastina dening Prabu Duryudana. Sing ping pindhone Mbah Sengkuni kuwi arep males sastra wirang. Mergane lara atine wis rumangsa dikiwakake karo kadang-kadang Sata Kurawa. Sak banjure Sing kaping telune. Lah iki sewancine ngunduh wohing pakarti. Pakarti sing kala sirna ana ing jagat raya. sing ngunduh kuwi sapa? Sing ngunduh sapa coba? Sing ngunduh ya Mbah Sengkuni ya, Mbah. Dudu Ngastina no kok. Ngastina. Lah iki ngene sisan karuane aku ya ngigit-ngigit karo wong Kurawa tak belane Mbah Sengkuni. Antasena, Niki Oh, Pak cantik Ji. bekti karo wong tua nggih ngeten niki. Nggih. karepmu bener ning ora bener, Ger. Loh, kok ora bener ki piye? Wong arep belani wong tumindak becik mertobat kok disalahne. Kok ora ngerti, Tom? Paman Haryo Sengkuni kuwi pancen lagak-lagiane kaya mangkono. Nganti puputing jaman ora bakal bisa dadi wong apik ngono. Ning kula niku kepengin insaf. Nggih, kados pundi? Kula pengen insaf. Innallaha ma'asabirin. Wah, Mbah Sengkuni pinter ya, Mbah Sengkuni. Aku nyat boleh. dadi innallaha ma'asabirin. Nah, niku. Niku tegese napa? Apa no? Lah apa aku ora mudeng kok. Nah niku sing ngerti niku Werkudara. Apa le? Wong sabar disayang Tuhan. Pakku pinter ya. Dadi Paman Sengkuni kepengin dadi wong sabar. Nggih ngoten nggih Rana Prabu. Badhe mertobat. Kula menika pengen mertobat. Kula pun jeleh dadi wong sing elek disia-sia. Lajeng Lah kula niku rak diwirang-wirange karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kula niku goleki Antasena. Kula iki nangis. Ndek nangis ya Le ya. Nangis, Nah. nangis Mbah. ngaten. Nggih, kula niku nangis. Menawi mboten dipun sia-sia, mboten dipun tundung, mboten badhe mertobat, amargi kepepet lajeng mertobat ngaten. Nah niku membuka hati saya. Leripun kados pundi menika Gandeng kula ki dadi wong elek kok disia-sia. Kula pengen dadi wong apik ra ngoten lho. Oh ngaten. Lah nggih. Ngaten Paman. Nggih, pripun, Estunipun paduka menika sampun kinodrat dados darmaning satriya kados paduka menika kedah lenggah wonten satengah-tengahing tiyang ingkang tumindak ala budi candala watak nista. Pramila Paman, Nggih, nggih. paduka menika kangge tetenger. Liripun ngaten. Menawi wonten tiyang ngala menika lajeng wonten tiyang becik. Dados sing becik kuwi merga ana wong ngala, kosok wangsulipun ana wong ngala kuwi ana wong becik kangge mbentenaken antawisipun ingkang sae miwah ingkang ngala. Dados menika sampun dados darmaning satriya kados paduka menika kedah mbebela dumateng tiyang ingkang tumindak ala budi candala. Kanthi mekaten paduka kedah netepi darmaning satriya bilih Sengkuni menika wis pinesti. Nggih, nggih, nggih.